Putih. Oh, men manis. Oh, iya. Oh, kendo kowe. Nah, guys. Ah, dijikel ora piye. Kabeh. Mau tas dhewe ora mampu, tak polare wis tau apa bae. Jodoh mendukur Weng apa yang kita lu? Hmm? Ini bautai ya? Bautai oh men manisar oh besar ya? Iya oh kendo we nah guys masih jikil Ami corok iki. Tak kepok. Kepok. Kaliane ora kok. Lah kok kepok iki, Cak?